Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Nah, gitu, kapan, Jenengan Pak? tasih kemutan kalih kanca niku Nggih, elok. tasih ngoten, nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Napa ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku PKN. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sire rak ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Nggih. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Nggih. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngerokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak. Tuweke kok dadak. Senengane. Dek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine banci ladan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa kudu bintang tamu. Tak kira kowe Niki wau dereng sekedap Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Oh, Yo ngenteni Dalang kondang urutane. kan diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Pisan Rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo, ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki rumangsaku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Etutut ya madolke. Ewan jene penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. kok sik to, Pak Yoyo. Wis menengo. Sik tak leganane. Nggih, kula bagekke. Nasional men mengakui panjenengan wak-lewak kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya akhirnya. Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau Sampun Mbak. kabeh mboten amuk dalu menika. Wih, dune montrat ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Penjen mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik tok. Bapak Dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sapa wae emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Mbak Apri sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Nggih, sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Sami sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Syukur. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Pak Yoyo. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air apa ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sinden pawakan begenggek iya ngono kuwi. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo piyane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek anu lungguh semampir. Anu iki lho, anu malah nyapu dalan. Tahu pirane iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta wong agem nyamping. Wong wedok nganggo nyamping ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet.
iki jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek kene sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos kae wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni iki ono kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kaya anu trek rekote elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane tekan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bake kintel. Intel. Oh, Intel to. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh. Kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ana kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki rak iku mangkal rak ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang rak ya dadi malah. Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timpun wungkuk jaga imbuh sak gaduk kula sak kamat kula sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. Sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon kae LDII, kae MTA, kae NU, sing ora nindakake sing ora gelem rukun, sing gawe cerah, gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Sik, tak pedho dhisik. Lah nggih. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal main-main. agama lho, aja main-main lho. Iya. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, lah kula lak kene takon. nguri. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis Lek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok lek. Ning nggon pas sekat kae aku. Nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? Simbok kula Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Suarki Simbok. Terus Simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Wow. Ning mesti ngelingke le tangise. Kok le? Nduk. Nduk tangis. Nduk ngono ki. Le iki karo masku maksude. Telek le Sukimen. Nduk. Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Iso disalahne Nduk lho. tangise. Subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Garendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah satune NKRI ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih. Niku pengalaman kula pribadi. Nggih. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Nggih. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Nggih. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih.
Ning gumun kula Pak Ibu Kesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning rak ngurmati nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngelengok. Nek masalah muka kula lidangan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu cara sambel nggih pun demes. Mung nyun sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas. Kecendaan banget. Nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki aku ya gumun lho Lek. Gelang awet corona ngantek saya ini kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Kecendakane sing ra ngerti wong sing ora seneng sing kok iri sing pikirane jahil metakil dengki srai mesti darani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadi lan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Ngeten iki berarti nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawuk. Nek kehormatanku rak ya kok. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan umpama tok silat. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono kok. Lah obat koret. Nek kalung ngono paribasan digadekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene diblusukke ning Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Sing ngakake panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Umbul Pengging. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD anu pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Adi praktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja ngatke rene. Ngalah. Ngerti ya endi sing wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora tiba nang panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho, kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, nek kula kalem to. Oh nggih. Doel sukanya doel. Nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Lah wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mulo lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodhos dalane werna-werna. Nggih. Mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar duit palsu. Aku ngamuk, "Mas,
piye to wis dosa kok dibadet palsu aku ngono zaman aku masa jahiliyah masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep moyo ya ben ngono gitu. Lah wong kowe ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mah wis dibadet palsu kok. Nek mboten nate amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masuke nanti pipiring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redana kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku merga kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Oh. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelan nanging berproses saka wit cilik ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, Pak. Nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, karo tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok. Santai engko tak mong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngono ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Leres. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Dipun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora sekul ora ono rekoso aku meneh. Walah. Lah gitu ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa? Telek. Kangen ku tanpa bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le oh ya ana pengaruh mergane apa mergane nek kumis tipis ngono ku ya marake iso motivasi ya iso marake nglokro ya iso gumantung awake dhewe nyawang wis mengkorok donya kan digelar to Nduk wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso dadi njlomprongke ya iso bondo ki dienggo dana driyah ya iso dienggo paribasan dienggo angkara murka dienggo ngeslot ya iso gumantung cara lho iya ugi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang penggemar wayang saking Wayang Mania Community WMC ing sampun kempal manunggal wonten ing kuweni mriki sembah nuwun siapapun dalangnya yang penting wayangnya wayangnya nggih
Makasih, nggih. Iki lho bir kita ki sing gayeng regeng karo deterjen kuwi. Wes ayo tambah ayu. Ora apa-apa nok ngono dadi motivasi. Pripun, Kak? Semakin di atas tuh pancen angin saya gede. Selalu dibanding-bandingkan dengan yang lain ndak apa sing penting semangat ora nyalai wis bismillah ya nok. Kaya aku ka sing do serik disantet nyatane Gusti Allah saya berkendak kun payakun dadi lan sehat. Kuwi nyantet kowe jabrak opo. Jenengku mumbul menjilo terus do serik to. Demite iki kowe kok mah. Wetengku isine lading, gorok, silet ngono kuwi kok. Lho kowe ngerti ra lho. Wetenge isine lading, gunting, silet. Lho mlondoke gur separo. Sayane silet. Sayane silet. Bir kita ayu made in saking kota Tahu Kediri. Saking Kediri. Nggih, nembang semangat. Lulut. Iko majedar. Story ini angganu fitness wong loro. Lah kesehatan ki penting mergo sinden lah gaweane iki lenggah terus. Bar fitness terus mangan mie ayam ngono lho kok. Bar fitness yo mangan mie ayam apa-apa. Kok do pikirane mbok do bar fitness kok mangan mie ayam. Saoto. Karo bideh. Mbak Mimin. Nggih. Mbak Apri napa to sebabe kok ngaturaken tembang-tembang kaya jadul napa mawon diaturake untuk membuktikan bahwa gamelan Indonesia niku pancen sangat fleksibel, sangat luwes, sangat luar biasa. Buktinipun napa nggih nggarap napa kemawon saged. Saged. Niku. Dangdut dilebokke gamelan ya masuk. Masuk. Roncong ya masuk, apa-apa masuk no. Luar biasa endahe gamelan ki nggon kuwi lho, Le. Nggih, mila saking menika gandeng menika ingkang dipun kersakaken lampanipun radi panjang Mbak Mimin Mbak Apri. Panjenengan saged istirahat. Nggih. Kula tak ngaturaken gelaring crita.